Spesial juga buat istri tercinta Mas Pris. Spesial untuk istri tercinta dan juga Bapak Parjo. Trafoto. Mbak Yati. Monggo Mbak Yati. Anganku nambos neko ngitung lintang sesulo padang rembulan goleki ana ngendi si panjarino pati dipikito kekepaking jantung. Sekop. Apa boyo aku bisa gegem lintang renggo endahe rembulan. Matur semanun nggih Pak Parjo. Tipe gen.
J, ayo. Lintang Asmara. Tasnya monggo. Bima suara. Foto. Rangkung Pak E. Tanggung jawab ini. Ayo duet Pak Jumali, Pak Paisi. Siang Pandoro Rati. Pasukan batik boleh bergabung ya. Yang penting diatur ya. Setiaku bisa handuweni marang sang Yasulami. Rasa kangen angliputi bulan dadi saksi upayane tekan balen jadi kejani sepaya
Kami ucapkan selamat jalan kepada keluarga besar. Sekali lagi kepada keluarga besar dari Lampung, Bapak Besan. Kami atas nama panitia dan keluarga besar Bapak Sumarti sekalian Ibu Sri Partini ngaturaken sugeng kundur. Mugi-mugi kundur panjenengan dan iki pikantuk berkah rahayu lunceng dari ing sambikala. Sapancen dadi nasibku tak asun marang sliramu aja dadi runting atimu prima suara aja digondeli. Sekali lagi kepada keluarga besar dari Lampung, kami mengucapkan selamat kundur. Semoga diberikan keselamatan sampai rumahnya masing-masing. Ono kandel mangan roti, ndang tak budal aja digondeli. Aduh dek aja digondeli. Kami atas nama keluarga besar Bapak dan Ibu Sri Partini, Bapak Sumarti dan Ibu Sri Partini, dan ingin mengaturkan sugeng kundur dumateng pejabat keluarga agung Bapak Besan saking Tlatah Lampung. Derek tetunggu mugi-mugi anggenipun kundur dan ingin diparingi keselamatan karahayonan kawilujengan dumugi Lampung, dumugi dalamipun soang-soang.
matur sembah nuwun ya Nduk Nggih, Pep Kang nggih Mas. pakurmatan dumateng tiyang keluarga agung saking Lampung ya Nduk Saking ya. Lampung. Nggih bablas nuansa dangdut. Cek. Ayo Mas Jumali. Asik. Ayo bos kecil. Monggo. Nanti setelah kalah weton masih ada Mbah Pur Jadul Mas Bogel, sesepuh kita dari Taman Kota. Kelangenane bangsa garwane wong liya. Ayo Mas. Dadi lewong atiku. Hake hake. Hake hake. Hake hake. Hake hake. Hake hake. Hake hake. Wong ayu dadi ati rinteng tiang dalu. Kinur ban. Kowe kanca kenteni. Lewong Gendong kemana mana Jatuh hati kawiji Najan apa tak lakoni Sor, sor. Yo nganggo. Ayo. Yo kepeksa Rik. Satria Pandita. Satu kali lagi lewung spesialnya untuk panitia pasukan Bane Mas Jumali. Dadi lewong atiku nalikane sepisan ketemu Wong ayu dadi lagu ati rinteng siang dalu Kemana-mana Sawiji Najan apa tak lakoni Hae Mas Bogel diaturke bar iki kalah weton. Nunggoni wisan iki juragane Matraman. Oh iya kepeksa iki ya Mbah Riri ya. Gak apa-apa. Heeh ya ora apa-apa. Lah yo. Heeh. Satria Pandita. Matur suwun berkah barokah ponak-ponakane. Satya ing setu. Amoke Gusti lilani. Tresnaku kalkino mati. Matur nuwun. Iya. Iya. Yuk
Kalaweton bersama dengan Kalaweton. Pui Bokel Yuk, Mati. Matraman. Bersama Mana dengan yang mau nyanyi? Agus Dewantoro. Bapaknya Aura yang mau nyanyi, bapaknya Nazwa, Mas Kolis, ayo. Nanti Mas Basuki duetnya bisa malam hari. Wis kadung sayang, wis kadung berjuang, ati wis nyaman rasida bebojoan. Satu aku telu, satu aku wolu, cari wong tuwa diitung ra ketemu. Abot sandari wong tuwa ora marang, kok koyo ngene nasib sing karasane. Ayo yang punya Kalaweton berdiri. Mana Matraman? Diajari karo Bapak Sandi. Yo sapa kuwi? Yuk yang punya Kalaweton sampun dipinangkani niki nggih.
tuh. Lagi Pui. Kepleset. Matur nuwun. Kalangan tangi Mas Teh sampun dipinangi pambutan spesial buat dulur-dulur semuanya. Modal 100.000 mlebu YouTube. Asik. Om Ateng monggo. Foto. Yuk audio. Prima suara. Aku iki tukang tambal ban. Uripe sandalan-dalan. Oleh pangan duwe sing halal. Penting cukup kanggo sandang lan pangan. Soplet. Pak Deoplen. Asik. Koncone dikoncone kok gebean iki. Tukang tambal ban rezekine untung-untungan wayang awe duit kantongan wayang abas kadang krosok rancongan
Ayo Mas Ate. Aku iki tukang tambal ban. Uripe sadalan-dalan. Oleh duit sing halal. Penting cukup kanggo sandang lan pangan. Arek Pak Deope. Ayo Mas Ate. Aku iki tukang tambal ban. Rezekine untung-untungan. Wayah apik duit kantongan. Wayah apes batangku krongso-krongso. Asik. Ayo Mas Budi. Ayo Mas Ate. Aku iki tukang tambal ban. Uripe sadalan-dalan. Oleh pangan duit sing halal masulan. Penting cukup kanggo sandang lan pangan. Pak Deope. Aku iki tukang tambal ban. Uripe untung-untungan. Wayah apik duit kantongan. Wayah apes batangku krongso-krongso. Ana ban pecah. Wah iki mesti rezeki teko. Ban pecah meneh. Isih-esuk rezekine tambah lumpur. Tambah lumpur. Ayo Pak Deope. Tambah lumpur. Tambah Matur sembah nuwun Mas Ate. Pak Deope. Ora sak enggak rel. Spesial untuk ibu tercinta nggih. Wong tuaku
niku nggih Mas Bagus. Sehat selalu pokoknya buat Pak Jokal Ibu. Peteke nembe dugi saking kampung. Derek terminal Madiun ngewi gondolanku ora bakalan aku lalekake. Zaman semono karo aku adek antane ana ing pinggir Terminal Madiun ngewi gondolanku ora bakalan aku lalekake. zaman semono kowe janji karo aku nanging nyatane kowe ngingkari janjimu. Si ora lali. Mbah Joko ora lali. Sing lali aku. Iya, sing lali iki Pepi. Margane kelingan Mas Basuki. Mas Basuki. Yen aku kangen karo sliramu. Tak sawang-sawang apa temu ning dompetku. Sekalian ibu nih, berkah barokah sehat selalu nih. Iki ya arek mantu kudu. Aku meski ngundang awakmu lho. Iki bapakku. Bapakku Mas Joko. Monggo jenenge. Terminal Madiun ngewi gondolanku ora bakalan aku lalekake. Kowe pacar anake Pak Tukiran bakal pecah ana ning pinggir perapatan. Terminal Madiun ngewi gondolanku ora bakalan aku lalekake. Yen zaman semono kowe janji karo aku nanging nyatane kowe ngingkari janjimu. Mas Yen aku kangen karo sliramu. Terus fotomu ning dompetku. Sembah nuwun nggih Bu, Bapak. Sembah nuwun Sehat selalu, Mas berkah Bagus nggih. barokah. Nggih, Mbak Mas Joko, Riz. Ibu Joko. Ngadepi wong tuwek ngono kuwi. Yo, prima suara asik.
Monggo pasukan badik yang mau ikut joget bareng-bareng bersama Mas Yono diatur sing tertib ya. Yen awan rada nyaman tansah eling sliramu wong Mas Bebek Biasa. DHE dhisik. Aku rahasia Pigel. Ayo sik buka sik. Pring kuning dadi saksi ana kidul desa kadang apa sliramu ra perso yen ping kuning gawe kangening ati. Ye sukun rawuh wonten pun Bapak Andi nggih, anggota dewan saking Tangerang Selatan nggih. Juga tentunya ini staf dari Niaga Abadi Ridotullah ya. Koperasi Abadi Ridotullah. Moga sugeng rawuh teman-teman Bapak Andi. Isih ono tresno kangenku iki tanpa upama. Iya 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 Yen awan rada nyaman tansah eling sliramu bagus. mikir apa to Riri aku ora nalika sliramu pamit bali Sor. Mas Pak Yono Yono. teruskan apa meleh wis kadung Apa? ngadeg apa gel biasanya sing nuansa iya Ayo. sembah nuwun. Pring kuning dadi saksi ana kidul desa kadang apa sliramu ra perso yen pring kuning gawe kangening ati. Atur sembah atur. Iya pisan neh to.